Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu as-sayyid Muhammad ibnu Sayyid Alawi ibnu Sayyid Abbas al-Maliki al-Hasani rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi wa bi'ilmihi wa amaddana bi ma'addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi bid-dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faqauluhu maka utawi pangendikane Kanjeng Nabi ini terusane penjelasan. Nawil ni adzira anawil kudu ngelungne sira ninang ingsun adzira ing apa wis lengene wedhus sing ngarep fil marrati tsalitsati pada kali atau ambalan atsalitsati kang kaping 3 ma'al ilmi ing dalem sartane ngertos annasyata ing sak temene wedhus iku laha kaduwe syat diraane utawi dua lengen. Khabari qauluhu iku innama aroda angin pestine aroda menghendaki sapa Kanjeng Nabi ayudhira ing yen to mertelakno sapa Kanjeng Nabi amron mu'jizan fihil ikramu amron ing perkara mukjizan kang mengandung mukjizat fihi ingkang iku ing dalem amron al ikramu utawi pemulyaan wa fihi lan iku ing dalem amron al burhanu utawi pembuktian wa fihi lan iku ing dalem amron al ishadu utawi penyaksian bil ayani kelawan mata kepala. Iyan niku melihat sendiri. Wong sikile wedhus iku mek loro Kanjeng Nabi njaluk malih ping 3. Iku sakjane duduk kok salah Kanjeng Nabi, tapi kepingin menunjukkan mukjizat. Yang di dalam menunjukkan itu terdapat jenis pemuliaan terhadap orang yang diperlihatkan niku wau. Misalnya Kang Izul di niku di kongkon Kanjeng Nabi, itu berarti Kang Izul yang dapat kemuliaan itu karena dia melihat kemujizatan. Nah, gitu. Pengin diketok ning ngono sakjane iku duduk salah. Walakin tetapi lama semangsane lam yajid boten nemu apa amron mukjizan mahalan ing tempat kobilan kang iso nampa mukjizat. Jadi karena mukjizat itu gak nemu nggon ngoten gampangane lam tadhur moko dadi ora pertelo tilkal mukjizatu apa mukjizat niku wae. Nek teng logika ilmu mantek niku nggih tiang-tiang filosof niku sanjang apa jenenge ada 10 kategori dan kategori nate mireng esensi Zaidut Tawilul Abyadubnu Maliki Zaidut Tawilul Abyadubnu Maliki fi baiti bil amsi kana muttaqi fi yadihi saifun lawahu faltawa 10. Niku 10 kategori esensi, quality, quantity, relasi,
place, tempat, zaman, posisi, kepemilikan, aksi, reaksi. Setiap jenengan nopo mawon nggih kopi niku berarti ana esensine. Kopi niku duwe kualitase ireng, duwe ukuran sak gelas, duwe tempat ning gelas, kapan saiki, ya apa meneng, ngono. Terus dia punya apa lagi selain itu? Nah, kepemilikannya kopi duwe rasa. Terus aksinya kopi ini apa? Seruput. Nah, itu kan orang jane. Misalkan ngalir. Iku efeknya Kangen tuh. lah kafein. Oh, iya. Kafein itu memberikan aksi, yang mengkonsumsi bereaksi ndak ngantuk. Iku kabeh ngoten-ngoten 10 niku. Contoh malih niki kula bong. Api membakar napa niki jenenge? Mbako atau baku. Niku berarti selain apinya yang membakar, niki punya sifat terbakar. Panas. Nggih. Maksudnya kayak misalnya malih kaca niki nggih kula totok kali watu dor pecah. Berarti pecahnya itu bukan karena kerasnya watu, tapi juga karena kaca ini juga bisa menerima pecah. Maksudnya ya punya sifat itu. Sama dengan kayak gini ini tadi. Jadi mukjizat itu muncul ya tergantung sing nompo. Lek gak nompo gak iso. Ngoten sami kali niku. Nah, ngoten. Jadi nek gak nemu tempat kanggo mukjizat iku iso beraksi mboten saged. Ngoten. Walidzalika karena itulah kala ngendika Al-Hafizul Az-Zarqani sapa Imam Al-Hafiz Az-Zarqani inda qaulihi arikalane pangendhan ing ngersane pangendikane Kanjeng Nabi. Amma innaka anapun innaka sak temene sira lawu sakata iku lamun meneng sira lana nang kita lana waltani yekti bakal ngelungne sira nang ingsun dira an fadira an lengen demi lengen masakata selagine meneng sapa sira ai muddata sukutika niki ngendikane Imam Az-Zarqani. Jadi selama kamu diem, asal kamu diem nggak tanya protes sama Kanjeng Nabi, jane dira itu akan ada terus. Alasane nopo li annahu krana sak temene Gusti Allah Subhanahu wa taala yakhluqu niku bakal nyiptakno sapa Gusti Allah dira an fadira an lengen demi leken mukjizatan sebagai mukjizat lahu kangge Kanjeng Nabi. Titik. Terusaken malih ngendikane Imam Al-Hafidz Az-Zarqani fahamalatil munawila fahamalat moko meksa al munawila ing wong kang ngelungne sapa ning kene Abu Ubaidah namine mboten kritu. Di satu riwayat namanya Abu Ubaidah, di riwayat yang lain ada yang namanya sinten ini Abu Ubaid enten malih Abi Rafi nggih. Lah niku al munawil niku isine Abu Ubaid kalih Abu Ubaid kalih Abu Rafi al munawil niki. Moko meksa al munawila nang wong sing ngelungne ajalatuhu apa kesusune munawil al murakkabatu sing wis tersusun fil insani ning tabiate menungso meksa napa ala qaulihi ing atase ngucape munawil innama lisyati dhira'an innama angin pestine lisyati ku kaduwe wedhus dhira'ani utawi dua lengan. Jadi sifat kesusune niku wau lho piye to Kanjeng Nabi. Mergo sifat kesusune akhirnya dia terpaksa untuk mengucapkan Kanjeng Nabi kan wedhus namun enggak ada kale. Nah ngoten. Terpaksa mengucapkan itu. Sehingga fangkoto amoko dadi pedhot al-madadu apa anugerah mukjizat niku wau dadi pedhot. Li annahu krono sak temene sa'an innama angin pestine kana ono atau li annahu krono sak temene madad anugerah niku wau innama kana angin pestine kana ono apa madad min madadil karimi iku setengah saking anugrahe zat kang maha dermawan maha mulya subhanahu maha suci sapa Allah.
Jadi adanya itu karena memang dari zat yang maha pemurah. Ikroman klono mulyaaken li khulasati kholqihi kangge inti atau murnine kholqihi penciptaane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau sebaliknya yang terjadi piye? Falau talakkohu moko andaikan talakko nompo hu teng niku kejadian, hu teng niku perintahe Kanjeng Nabi. Al munawilu sapa wong sing ngelungne. Nah, teng riwayat kalih niki sing ngelungne niku jenenge Abu Rafi, kalih Abu Ubaid. Nggih. Nah, cara dua orang tadi itu nerimo teng perintahe Kanjeng Nabi niku bil adabi kelawan tata krama, sakitan hale meneng, mushiyan hale ngerungokke tenanan, ila dzalikal ajabi maring keajaiban niku. Lakana yekti ono apa iku madat syukron iku dadi bentuk terima kasih minhu saking Gusti Allah. Muktadian ingkang nuntut apa syukur litasrifihi teng mulyane munawil bi ijra ihadzal madadi kelawan memberlakukan napa madad anugerah menika ala yadaihi ing atase astone dua tangannya al munawil. Cara gelem meneng waktu niku ya wis dadi ngoten niku dibentuk matur nuwune Gusti Allah nang wong kuwi mergo wong kuwi wis gelem apa jenenge nuruti perintahe kekasihe yaiku Kanjeng Nabi niku wae. Tapi faktanya enggak gitu. Walakin nahu tetapi ini sak nemene munawil talakko niku nampa sapa munawil huteng niku perintahe Kanjeng Nabi bisuratil ingkari kelawan bentuk keingkaran. Kan koyo gak terima lah niku. Lho, Kanjeng Nabi wedhus ana mung gak ada kali lho sikil ngarep niku. Nah, kan koyo ingkar niku. Karena ingkar faraja'a terus balik al-karamu apa bentuk kedermawanane Gusti Allah muwalian halim balik. Berpaling langsung, muwalian niku berpaling. Langsung balik niku. Lam yajid semangsane lam yajid mboten nemu apa karom bentuk kemurahan yang bentuk apa namanya keajaiban mukjizat tadi itu kobilan ing sesuatu yang menerima gak nemu tempat soalnya sami kali ilmu pengetahuan itu kalau ndak nemu tempat nggih ngambang gak masuk mboten saged. Mbok diterangno apa kaya kula misale. Diterangne kangge soal skrip. Iku mbok ngajak ngeden gak iso. Jane yo paham tapi angel, kudu nata maneh gawe tempat sik ning jero kene baru dijelaskan saiki weng langsung. Sami kalih lare nggih ngoten. Dadi kudu nggawe nggon sik ngoten. Kaya ngenalno angka 1 ae. Kan repot niku. Di apa itu dinyata nih satu apel dua apel kayak satu tok gak iso betul saged tapi satu itu ono no? satu nih maksudnya satu itu kan ada iya ada di mana satu enggak satu itu ada enggak ada di mana di ucapan apa? Kan betul sakit dong. Okay. Itu hakikat apa sifat satu itu? Substansi, esensi atau sifat predikat satu itu? Substansi. Kalau substansi berarti dia punya anu dong, punya apa jenis dua sifat kan berarti. Tapi nggak bisa ditemukan niku gaib siji. Ndak usah engko sing liya siji tok niku. Siji. Nggih siji tok. Siji tambah siji loro, gak iso akal nampa siji tambah siji banding siji gak iso. Niku mboten ero niku sampai karena itu sapa jenenge Ibnu Sina barang niku nggih kuatah diskusi ini soal niku. Kok A1 saja kita nggak tahu. Tapi nyata, satu itu nyata. Iya, nyata. Tapi jangan ya. Tapi nggak bisa. Satu buku. Lah itu bukunya bukan satu. Ini Pak ditulis ya. Lah itu simbol.
Simbol angka 1 bukan 1. Kalau pakai Jumlah. jumlahnya buku 1 ini. Jumlahnya buku 1. Nah, berarti 1 itu sifatnya buku atau substansinya buku. Anda paham nggih? Jumlah berarti sing marane. Oke. Gini ku, 1 kayak 1 itu. Nah itu kalau nggak bisa diterima oleh akal, nggak bisa. Pasti nih akal ono software nih punah. Tapi kalau pakai ada 1, Ada 1. 2. Bisa kan? Iya. Ya, ada itu predikat yang subjeknya satunya apa adanya. Ada 1 buku. Ada 1 buku yang jadi predikat dalam struktur kalimat niku Bukunya 1 buku apa adanya. Kan ada kalimat ya, ada 1 buku. nggih. Subjeknya mana, predikatnya mana? Predikatnya ada. Lah iya kan? Iya. Predikatnya ada kan? Ada. Heeh. Terus paling ngono. Subjeknya buku. 1 itu jadi apa? Objek. Jadi sifat nggak 1. 1 sifatnya ada 3. 1 buku berarti sifatnya buku. A book apa one book? Sebuah buku, ojo anu sebuah buku sih. Heeh. Sih, 1 buku sih, aja sebuah buku. Nggih. Tambah mumet kan. Lelang gini ku, nggih sampai kali niku pun ngisul. Nek dalam bahasa Arab yang jadi subjek itu satunya. Subjek 1. Nggih, buku itu tamyiznya. Objek. Duduk objek tamyiz, Pak. Tapi ini apa? Tamyiz ya tamyiz sama. Modifier kalau dalam bahasa Inggris. Tambahan. Yang dibatasi. Hah, yang dibatasi. Ya, 1 itu substansinya. Apa sijine iki apa ja wis teko. Misale salah kata asyara 13. 13 apane sing 13? Wonge, rojulan wong lanang. Jadi sing objek, Pak. dudu Subjek. tamyiz jenenge, Pak. Bukan ya bahasa Indonesia. Apa nih? Bahasa Indonesia apa? Sing Tapi di- ini Kalau orang laki-laki itu sebagai apa? Di bahasa Indonesia. sebagai modifier, pembatas. Di Indonesia enak itu. Mm-mm, 1 buku. Maksud namanya modifier. Nggih, modifier. Enggak tahu ya. Bukan SMA ya objek. Subjek, predikat, objek, modifier. Ono neh. Modifier iku subjek, predikat, objek, keterangan. Nah, itu keterangan itu. Berarti kan jadi sifat toh. Sing nopo? 1 nih. 1 nih. Iya. Bukan jadi substansi nih. Kalau dalam bahasa Arab satunya itu yang jadi subjeknya. Oh, subjeknya. Nah, sementara bukunya yang menerangkan 1. Oh, jadi keterangan. Yang Iya sih, menerangkan oh. 1 itu Ada 1 kayak gini susunannya. Black book, buku hitam. Oke. Nah, itu kan yang jadi keterangan kan hitamnya. Iya. Heeh. Nah, sifatnya hitam. Sifatnya hitam. Yang diterangkan Hitamnya. buku. Oh iya, yang diterangkan Nah, bukunya. yang diterangkan buku, yang menerangkan nanti di MMD. Nek susunan bahasa Inggris yang menerangkan didahulukan. White book Iya, yang menerangkan. Buku. didahulukan kan. Kan gitu. Berarti ada apa? Predikat ya? Predikat itu. Predikatnya apa? Predikat daripada kata 1. 1 itu apa? 1 itu subjek. Kalau struktur kalimatnya. Nonton kalau dalam bahasa Arab loh. Nah, mulai ngono sampai nang kata ada nih. Ada niku nopo? Keterangan itu. Mboten ngoten ya maksudnya definisine. Oh, ada. Oh, di sini. Definisine ada niku nopo? Ada adalah Dalam bahasa Arabnya wujud. oke. Dalam bahasa Arabnya wujud namanya, ada. Nah, kalau wujud itu subjek. Itu kata benda.
Kata benda nih. Kata benda wujud itu. Wujudun loh, isim. Kalau dalam bahasa Indonesia ada itu kata kerja apa kata benda? Apa wujud? Iya, mboten ada. Oh ada. Kata apa? Kata benda. Kata apa? kerja apa kata benda? Bukan dua-duanya. Ini kayak bukan dua-duanya kan, mboten saged. Karena itu duduk kula kalian jenengan tok sing bingung. Filosof nih repot definisino ada, ndak bisa didefinisikan. Karena posisinya ada itu ono di dhuwur dhewe. Kayak gitu, mboten saged didefinisikan. Definisi niku kan kudu ono genuse. Definisikan daun. Daun itu genusnya apa? Daun adalah bagian. Nah, berarti dia jenisnya bagian dari tumbuhan. Oh, dapat didefinisikan. Iya, kan ada genusnya. Tapi kalau yang paling tinggi sing jenenge genusnya genus itu jenenge ada gak bisa didefinisikan. Kayak Allah itu ndak bisa didefinisikan. Kok nek didefinisikan anak loro tadi nih. Allah adalah Tuhan. Berarti jenisnya Tuhan. Tuhan berarti ada Banyak. Ah, gitu makanya gak iso. Ngoten sami kalian niku, Bun. Ngoten lah kira-kira. Nah, jadi harus ada yang nerima dulu. Api membakar kertas, berarti kertas punya sifat terbakar. Kalau tidak punya sifat terbakar, tidak kobil, ya tidak bisa terbakar kertas itu. Id krono latali kumboten layak musyahadatu hadhil mukjizati opo nyekseni mukjizat menika al azimati ingkang agung allati kang fi syuhudiha iku ing dalem nyekseni allati nau utasyrifin utawi maceme pemulyaan penghormatan lil muttali'i kaduwe wong sing weruh alaiha ing atase lati. Nah, iku mboten layak illa kejaba liman kangge tiyang kamula ingkang pol sempurna taslimuhu apa pasrahe man walam yabqa lan mboten tersisa fihi ing dalem man adna hadzin apa paling titike bagiane dirinya wala iradatin lan kehendak dirinya. Nggih, matur nuwun. Masuk. Monggo semongkone. Nah, wong iso ngerti mukjizate Kanjeng Nabi niku kan terhormat kan itu. Kan nonton terhormat. Lah itu hanya layak diberikan untuk orang yang betul-betul pasrah. Gak duwe karep blas ning kene iki kosong. Manut kon Kanjeng Nabi nyeblung. Kongkon Kanjeng Nabi apa jenenge kayak ono aku sak lengen langsung kayak ora enek takon-takonan. Dan ada yang kayak gitu, itu sahabatnya Nabi, namanya Abu Bakar. Mboten tau takon. Kanjeng Nabi sanjang kula wis mi'raj munggah nang dhuwur ketemu sab siji ketemu malaikat ketemu Nabi niki sab loro ketemu Nabi niki mantun dugi mantun Isra terus mi'raj mendhuwur langit sampai ketemu pangeran diceritakno jebret. Sing liyane mosok tenan ta Kanjeng Nabi wonten pinten lawange Baitul Maqdis lawange digeser apa di nggih dibuka apa digeser oh no nek liyane kan Abu Bakar mboten aman tuh wis kula iman Kanjeng Nabi langsung wonten lane kuatah nyekseni Abu Bakar wonten sing wonten iki wah hakada demikian juga hukum seperti ini berlaku fi haditsati takbirin nakhli ing dalam peristiwa takbirin nakhli apa penyerbukan apa ngarane kurma lama semangsane marro ketemu sapa Kanjeng Nabi di kaumin kelawan suatu kaum yu'abbiruna kang menyerbukkan sapa kaum an-nakhla ing kurma. Nah, ketika bertemu itu aroda kepingin sapa Kanjeng Nabi ayukrima ing yen to mulyakno sapa Kanjeng Nabi hum teng kaum wayut hifalan paring hadiah sapa Kanjeng Nabi hum teng kaum wa ayud hirolan kepingin yento mertelakno memperlihatkan sapa Kanjeng Nabi lahum nang kaum
mukjizatan ing suatu mukjizat khariqatan kang melanggar lil adati adat, berarti luar biasa. Melanggar kebiasaan itu maksudnya luar biasa. Al mutoridoti kang biasa fi islahin nakhili ing dalem memperbaiki pertumbuhan kurma bitakbiri dengan cara dibuai atau rekayasa penyerbukan. Fayukrimuhum moko memuliakan sapa Kanjeng Nabi khosotan sejahum teng kaum khosotan secara khusus bisolahihi kelawan api kurma duna takbirin tanpa dilakukan penyerbukan. Kanjeng Nabi jane pengin niku ngono jane itu kok ndak ngerti ngono. Kanjeng Nabi jane masa ora diserbukno ngono iku Urip. dudu urip tok ah. Wah lho jane. Wah apik lho jane. Ngono Kanjeng Nabi sanja. Terus ndi Mang wis? Krana huwa sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam miman iku termasuk tiyang ya'lamu kang ngerti banget sapa man. Bimu jibil adati kelawan kewajibane adat. Hajatan nahli werwe niku hajatan nahli teng butuhe kurma ila takbirin nang pembuahan atau pemang penyerbukan. Kama kaya dene ya lamuna ngerti sapa kaum. Jane Kanjeng Nabi wis ngerti wong uripe ning Mekah. Wong wis puluhan tahun Kanjeng Nabi sampai 40 tahun diangkat dados Nabi. Kanjeng Nabi roh banget nek kurma iku biasae terae diserbuk. Dene Kanjeng Nabi sanjang ngoten, jane ora usah diserbukno tetep apik ae lho jane. Niku berarti ada unsur yang lain ngoten. Kanjeng Nabi kepengin niku, tapi aja diengkel, nek diengkel beda wis lak gelem. Gak dadi. Itu. Terus jurus iku kaya metu. Tapi nggih ngeten nggih. Niki nggih saged digawe. Ngono kuwi lho. Nek dadi murid itu rungokno Kanjeng Nabi. Nek murid sik kakean brengkel, iku gak dadi. Misale, lho niku Kanjeng Nabi, ngono muride. Nggih. Kayak iki misale di anu wingi. Sapa itu? Kone sesuruwet sesuai. Ngoten. Kok mandak tukang kon video ae rewet. Misale nggih. Kon gak ro tujuane ngono. Waduh. Nek Pak Yai. Lho ndak. Lah iya, masalahe wongku sering madakno awake nang Kanjeng Nabi ku lho, Pak, padahal duduk kan. Kusane Nabi pada bapake dhewe. Iya. Bapake melemangan gambar warakan ae. Heeh. Lah ya iku. Itu kesalahannya. Nah wong Kanjeng Nabi sing kaya ngono jawabane Gus Pak takoni soal Gus Miftah. Kanjeng Nabi sing kaya ngono mulyane wis di backup alam. Ngono nglanggar aturan sosial lan fadhu min hauli buyar wong. Kanjeng Nabi niku. Pinter kan bayar. Oh iya. Gak tahu ya, aku langsung cerita. Cerita. Ngono. Jawab hukum gak kira masuk. Benake cerita iku Mas. Nanti Gusti Allah kongkon nyengkrehno wong sing pembuat onar. Provokator. Nggih ngoten, li annahu krana sak temene Kanjeng Nabi iku sak temene Kanjeng Nabi bainahum wonten ing antarane kaum mutaliun niku ngerti sapa Kanjeng Nabi ala umurihim ing atase urusan-urusane kaum. Petani kurma itu paham Kanjeng Nabi. Hanya saja walakin tetapi lama semangsane lam takbal. Kau balayak bilu cing, lam takbil berarti. Mboten nerima apa kulubu ba'di ulaikan nafari. Atine sebagian kelompok wong niku wau. Walam taslim lan mboten pasrah serah. Sapa kulubu fariki kulubu ba'di ulaikan nafar. Kulat tak kulal istislami sepenuh-penuhnya ngono nek bahasa Indonesia nih. Ora pasrah bongkoan tenanan ila qaulihi teng pengendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isine pendikane Kanjeng Nabi laulam taf'alu lamuno orang nglakoni sapa sira wong akeh ai at-takbira nang penyerbukan niku la soluha yakti bakal dadi apik apa kurma.
bal balik waqafu mandek sapa wong-wong niku wau enda maklumatihim ing dalem ngersane wawasane kaum niku wau ad-dunyawiyati kang bangsa duniawi al-muttaridati yang biasa min fanni ziraatin nakhili dari bidang fanni diartikan bidang nggih diartikan seni nggih saged seni menanam kurma atau ya itu. Jadi mereka nggak mau pasrah sepenuhnya, malah justru milih pengetahuannya sendiri yang sudah dia tahu, yang biasa itu. Terakhir biasanya kurma itu isone uwah kudu dilakukan penyerbukan. Nah mereka lebih memilih pengetahuan yang biasa niku. Wa inna sholahahu lan sak temene api kurma iku mauqufun dipun gantungaken alat takbiri ing atase penyerbukan. Kok ndono jawabe mulai mang tak enten-enteni. Kadose niki jawabane tapi mboten usah fa sementene. Lam takbal niku jawabe falam yalqa moko mboten ketemu al karamu napa bentuk kemuliaan mukjizat niku wau mahallan ing tempat bilang ingkang nampa faraja terus dadi balik apa iku karo karena mereka pasrah dengan pengetahuannya sendiri, tidak mau dengan informasi baru yang dari Kanjeng Nabi itu, ya sudah nggak jadi dapat kemuliaan. Akhirnya kemuliaan itu balik. Ketika sudah balik kemuliaannya, nah niki walidalika dan karena alasan itulah rod dan jawab sopo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hum teng kaum niku ba'da dalika sak sampunipun mengkunu protes mengembalikan ilal asbabi jawab niku maksudnya mengembalikan ilal asbabi teng piro-piro sebab al mu'tadati kang biasa ladaihim miturut kaum al maklumati kang wis den weruhi indahum miturute kaum niku. Akhirnya Kanjeng Nabi balekno teng mriku. Ya wis lah nek ngono. Allati kang waqafu mandeg sapa kaum indaha ing dalem ngersane lati. Walam yujawizu lan orang lampaui sapa kaum ha teng niku lati. Sehingga jawabannya Kanjeng Nabi faqala mongko ngendika lahum teng tiang-tiang niku wau antum utawi sira kabeh aklamu iku luwih weruh bi umuri dunyakum kelawan piro-piro urusan dunyane sira kabeh. Ya wis lah nek ngono nek terakhir Kanjeng Nabi mboten iki tibake elek ngono. Ya wis lah nek ngono. Kan wis serep dhewe urusan dunyamu lah gitu akhirnya. Ai maksudnya farji'u ilal amali maksudnya Kanjeng Nabi sanjang kados ngoten niku farji'u bali sira kabeh ilal amali maling kerjaan bimujibi ilmikum sesuai tuntutan atau kewajibane ilmune sira kabeh bi umuri dunyakum terhadap urusan-urusan dunia sira kabeh. Ya wis lah. Nganggo apa sing mbok roh wis. Kita terusaken nggih. Waya syadulan nyekseni. Maksudnya menguatkan penjelasan niki maksudnya. Lan nyekseni lisi hati mateng kevaliditas si hatiman iku validitas apa kevalitan ma barang kulna kang ngucapno sapa kita jare Said Maliki huteng niku emah wasawa bimalan maring benere barang fahimna kang wis mahami sapa kita huteng emah mane niku isine min annahu saking sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lam yukhti niku mboten kliru sapa Kanjeng Nabi fidalika ing dalem mengkunu-mengkunu urusan takbir, urusan penyerbukan niku. Lan teng urusan liyane. Fa'ile yasyadu dereng disebut wa fa'ile jan. Niki fa'ile. Nah, nopo sing nyekseni bahwa kita itu benar, bahwa pemahaman yang kita sampaikan kalau Nabi itu enggak salah, itu benar. Yang menyaksikan adalah lah niki, opo qaulus syaihi. Niki fa'ile yasyadu. Nah, dia satu lan nyekseni lisi hatiman iku apa sing nyekseni qaulu syaihi apa penjelasane Syekh al arifi ingkang
kenal billahi teng Gusti Allah. Sahibil Ibrizi ingkang nggadahi kitab judule Al Ibriz, mun nate ngertos niku kula. Nek gadane Yai Bisri Mustofa niku Al Ibriz. Roh. Ya, Iya. Masih so, ini. ngajine Gus Mus. Iya. Ya Ada itu. iblis itu. Tafsir Al Ibriz itu. Nafa'a mugi paring manfaat nateng kita sapa Allah bima arifihi kelawan piro-piro pengetahuane Syekh Sahibil Ibris niki. Hina suila arekalane den takoni sapa Syekh niku wau an hadithi takbirin nakhli tentang hadis penyerbukan kurma sing wau nika. Faqala terus jawab sapa Syekh niku wau, pengarangnya kitab Al Ibris niku mboten wonten catatan kakine nggih. Mboten ngertos lho namine sinten niki, pengarangnya kitab Al Ibris niki. Faqala terus ngendika sapa pengarangnya Al Ibris niku wau radhiyallahu anhu, ngendikane qauluhu tawi pangendikane Kanjeng Nabi laulam taf'alu lasaluha, lamun orang lakoni sira nang penyerbukan iku lasaluha yakti bakal api ae apa kurma. Iku kalamu hakin adalah kalamun hakun nggih saged. Kalamun hakun adalah pernyataan yang benar. Perkataan Kanjeng Nabi niku bener wis, wa qaulun lan merupakan perkataan sidekun yang jujur, bener ya bener. Titik. Wa qad jalan teman-teman sampun medal minhu saking niku kalamu hakin niku hadzal kalamu apa penjelasan meliko alama ing atase barang indahu ingkang tetep ing dalem ngersane Kanjeng Nabi. Mane niku napa minal jazmi saking kepastian. Apa mantepe ati wal yakini lan keyakinan bi annahu kelawan sak temene Gusti Allah taala wal fa'ilu inggih menika fa'il, pelaku yang sebenarnya bil itlaqi secara mutlak. Maksudnya ngeten, ungkapane Kanjeng Nabi niku koyok langsung ngomong jane masih ora mbok konokne iku nek wis Gusti Allah niku gawe woh apik ya tetep apik, utawa woh iku dadek sakjane duduk mergo kok kawinke. Wohe napa? Wohe kurma iku duduk mergo mbok kawinke. Sakjane sejatine iku sing nglakoni kabeh Gusti Allah. Ngoten sakjane pingine Kanjeng Nabi. Nggih, maksudnya niku ingin menyatakan bahwa Kuasane Gusti Allah. Ngono lah. ndak ngono tok, Pak. Maksudnya iki kayak aku kan sampean ngene. Kayak kan aku ya. Kayak sampean rene, kayak ya karepe jenengan. Pak Subhan rene, kaya ya karepe Pak Subhan. Kula ngombe ngeten kaya nggih karep kula. Ketoke kan ngoten. Sejatine mboten. Wonten sing nglakokno. Untuk sing lakon. Nah iki. Sik ngeten. Mboten ngeten nggih. Jenengan saged nampa napa mboten nek kabeh niku obah pindahe barang teko status meneng nang obah mesti ana sing nyebabno kan ngoten ya. Iya, harus. Mesti kan? Nah, Kados energi muncul abadi kalau ndak ada potensinya kan ndak ada jenengan. iya. Kan ngoten ya. Jadi kesepakatannya segala aktivitas bah meneng bah niku jelas ana sebabe kan ngoten. Sakniki misalnya diurut kabeh napa kok kula kalih panjenengan kayak ngene iki saiki. Mara kumpul ing kene ngaji. Ya mergo kesepakatan. Sapa sing ngongkon sepakat? Wong kaono. Arek-arek. Arek-arek sapa sing ngongkon sepakat? Misalnya diterusne. Kita akan arek-arek. Kan terus iku. Cara diurut niku kan ndak nemu ujunge niku. Nggih. Paling puncer mangke ketemune nggih ya mergo urip. Nah terus nyapa kok urip? Ya mergo apa urip padahal? Mergo lahir. Mergo lahir gak urip. Nyapa kok lahir? Ya mergo bapak karo ibuku kiku-kiku. Nyapa kok kiku-kiku? Pingin. Nyapa? Sama pingin. Nyapa iki terus niku gak kira mari. Pingin. Nggih gak kira mari niku.
Lah niku marine gur siji mangke puncake. Ya mergo urip nyapa mergo ana sengenge. Lah sengenge nyapa kok menyala barang ono regulasine. Ya mergo di anu iku mang. Sengenge iki abadi kok iso? Apa sengenge iso gawe awake dhewe? Nggak bisa kan? Pasti ono sing gawe. Kan ngoten nah. Lah sing gawe sapa? Berarti urut-urutannya terus ini. Iya, harusnya ada yang ngawali. Nah, ngoten. Tapi kula kali panjenengan sapa sing nodok? Kula kan. Iya, Kan kula. Sapa sing gawe kopi? jenengan. Kula. Jelas niku ponan, ketok niku. Tapi nek tiang niku teng posisi niku kaya Kanjeng Nabi Kang Isul. Niku anu jarak sing dawa niki wau, alasan-alasan sing dawa sampai Gusti Allah niku iso pedhot Kang Isul. Dot terus. Pedhot gawe siji tok sing dhek ketok. Pelaku yang sebenarnya. Gitu. Gusti Allah. Oh, ngono maksudnya. Nggih, maksudnya ngoten. Maksudnya gak mikir prosesnya. Mboten. Nek yang ada di posisi ini itu tapi tenanan lho nggih niki Kanjeng Nabi. Mboten kok kabeh ngene iki kersane Gusti Allah. Oh iya. Aku kere iki kersane Gusti Allah. Mboten ngoten. Nek ngoten kan mergo bareng apik, bareng wis sukses, duwe akeh, trae aku iki pinter. Iya. Ngono kuwi lho ngarai. Gak sportifnya kadang di situ. Lah nek misale lah yang sing kados Kanjeng Nabi niki ndelok niku langsung. Niku ketok nyoto Kang Isu. Ketok nyoto niku mboten kok jare ngoten mboten. Pada posisi ini sing rentetan sing dawa kados ngoten niku iso ilang dijes sing ketok gur siji tok sebab utama ini. Causa prima dalam bahasa filsafat. Penyebab dari segala penyebab dan tidak ada yang menyebabkan dia hanya bisa menyebabkan dan tidak bisa disebabkan. Dan niki mirip kalau hukum kekekalan energi tidak diciptakan dan tidak bisa dimusnahkan. Lavoisier, energi itu tidak bisa diciptakan dan tidak bisa dimusnahkan, dia hanya bisa diubah. Mulane enten sing menuhankan energi. Maksudnya? Ya, ngoten. Lah niku nek tiang-tiang kados Kanjeng Nabi niki ketok tenanan niku nih. Dadi polahmu ngawinno utawa gak mbok kawinno iku gak ono gunane jane. Mergo aku ngerti langsung sing membuahkan kurma iku Gusti Allah. Secara tidak langsung niki ngoten penjelasannya. Ngoten. Ingin mengingatkan itu. Tapi nek mboten ngoten trae awak dhewe gampang niku munjuk. Nate ngalami jenengan ngebet barang malah melayu. Ngebet barang momen wis muat usaha malah melayu. Maksudnya sih Melayu? Iya barangnya iku malah gak sampean dapat. Tapi begitu ala wis pas wis gak terus entek suruh-suruh ngono malah datang sendiri. Nggih. Ngerti. Pernah? Nggih. Nek mulo sering ya ngiso. Mulane kula kadang wedi duwe karep iku wedi. Kula wedi. Barang sing kula sejo nemen nerjemah wis aku pokoknya mari nerjemah iki tak kirabi duwe. Nemen kula ngiso. Baik, ke Melayu. Sampai saiki. Sampai sakniki mboten terbit. Buku ta? Buku. Sing kabeh sing teko niki kabeh mboten karep kula dhewe. Dadi guru PPG. Maksudnya itu tidak datang dari inisiatif saya. Gak direncanane. Nggih, mboten datang dari inisiatif saya yang saya lama saat ini ngaji nek aniki. Kula sampai wedi duwe karep. Kadang-kadang niku. Buku. Ngoten. Iya. Kadang-kadang iki. Iya sih. Kadang-kadang. Tapi Nggih. kadang-kadang piye ya? Masih enggak ana tujuan. Maksudnya enggak sesuai dengan tujuan tapi kan nyedai. Nggih, nek enggak ada kepengin ngono mboten nemen-nemen ngono dadine. Nah, itu maksudnya. Dadine ngoten. Tapi tetap punya Punya istri saya. Momen FB Pro. Nggih. Iya. Sak aku nek ndelok prosesnya ngono dhewe. Saya vertigo deh, Pak. Hasan, kok piye sampean? Oh, langsung mari ngono.
lesu Kang Yesus. Mergo ndak monet-monet kan. pasrah. Bareng wis monet, bareng wis apa nyampe di 60.000 jam tayang meledos satu anu dilalah wae wong Kang Yesus. Musim ini kan. Nggih. Mari wae wong akhirnya dihapus pelanggaran Kang Yesus. Mari pelanggaran diurusi sampai seminggu waras pelanggaran ini gawe maneh meledos maneh padha konten Kang Yesus sampai iso gajian 450 niku. Kari situk durung kebuka Kang Yesus. Iklan in-stream jenenge. Dikepung sampai entek berbulan-bulan sampai nyerah gini. Monggo kersa Yesus iki nek terakhir rezeki kula teng mriki nggih jenengan paringi dalan. Ngeten iki kula lesu Pak. Lesu akhirnya Pak. Lesu leren. Bareng leren nih sudah diapa-apakno. Kebuka nih. Buka dia. Nggih, iklan instrimnya terbuka. Semangat mana akhirnya? Maksudnya seringnya gitu, begitu barang itu di nemen-nemen nih malah justru jauh, tapi begitu diikhlaskan malah datang. Nah niku sami kali pelajaran sing ngoten mriki niki. Begitu kita nolak terus, tapi kan wedhus namun gak ada kali sih. Kan wujud penolakan itu. Nggih. Memang mboten dados. Kalau orang ndak punya sedika sing wonten namung Kanjeng Nabi dawuh panjenengan napa kula budal mboten usah kathek takon. Lah niku biasanya sikap punan. Mboten anu. Mboten ono kesengajaan ngono ya Pak. Iku wis hadir memang itu. Kayak Abu Bakar itu banyak nampi keistimewaan dari Kanjeng Nabi. Ngoten kira-kira pelajarannya. Jadi apa ya? Sih. Apa ngarani ya? Napa ning ngarane? Ya kepasrahan total. Pasrah tapi Nggih. kepasrahan nglakoni sesuatu hal tertentu. Nggih. Nggih. Berharapnya hanya pada satu. Nah, Sing ketok niku tok situk niku ya. Ndak sing liya-liya ya. Ngoten. Nah niku insyaallah nek pun ngoten, tapi nggih apa jenenge meskipun angel nggih kula kalih panjenengan do ndonga muga-muga enggak ada kados ngoten. Sakniki kula sing ketok niku nek sing berdasarkan pengakuan Dedi ku, Pak. iya Mas. Dedi sing biasa nganggo ngene menang kan niku. Sing nek kampanye dhek nganggo cawet ambek kene ku katok sing. Jadi Mulyadi. Dedi Mulyadi. Dia itu tidak pernah punya rencana, Pak. Wong Sunda. Saya tidak punya konsep. Lakukan ya lakukan apa saja. Mau rapat ya rapat. Tidak pernah saya mikir di bawah itu tidak pernah. Ini konsepnya ngoten. Konsep ini nganu lah ngarani apa sing ana ning ngarep iku Lah, dikarani. niku ndang dimarekne saisane. Ngoten. Bukan berarti sembrono nggih mboten trek. Ngoten niku nek perencanaan waduh ndak dadi niku. Dadi. Kula nggak konsep podcast sampai saiki Kak. Podcast. Jadi mboten maksudnya postingan live. Oh, Bos. Sik dados cover tok kula. Ngetes bengi-bengi kula, tapi berhasil. Berhasil. Tapi lah latihan di jalur tulung kok kan penemuan. Napa? Jalur tulungnya penemuan. Misalnya teng sekolahan gitu. Nggih, Kok apa jenis terlalu banyak jadi tangani. tangani kowe. Wah niku beda urusan Beda urusan, niku. Beda urusan niku jenengan kudu pasang anu nek niku kudu pasang jadwal niku. Kula niku saking repote mergo dikongkon-kongkon ra ono ababe nggih. Nah, niku lho. Akhirnya langsung buka jasa ketik naskah Bu. Per karakter sekian. Akhirnya begitu mau nyuruh, Pak, piro Pak ngetikno sakmene? Kok saya tak hitungi. Gitu lah gitu. Lah piye? Kula ngomong gak enak. Sementara Ngongkoni- mereka ngongkon ae. Lanjut. Betul wonten ababe lho. Oh iki, ngomong ngeditno video. Ya ono tarife Mas. Ngoten lah, ini kok urusan sosial. Enggak bisa harus gitu. Maksudnya niki sing kula omong kados niki wau. Sosial. Sing tak omong kayak iki mang iku kesadaran kula kalih jenengan kedahe ngoten ing dhuwur ngoten. Nek urusan sosial beda lagi didepi cara menungso niku. Niki maksudnya akad kula kalih mriko. Kula jenengan kalih mriko niku kudune ngeten iki ngoten. Nek sosial, wah, Sama. wong nggih harus. Kanjeng Nabi sak kene aturan sosial ya macam-macam.
Masih nabi wis munggah mikrot, tapi nek ketemu arek cilik kok malah ngetat. Heeh, ketemu wong tuwek malah ngidoni. Ya pancet. Antem. Pancet ae. Kanjeng Nabi niku. Heeh, Gus Pak alim tenan. Gus naturalisasi sih. Aku ini naturalisasi. Oh, kan ning duduk Gus rae. Ngomong ae nyeluk. Enggak. Aku bapakku PNS kok. Nah, saya naturalisasi. Habib lah naturalisasi. Ya, Habib naturalisasi. Mboten nek kula asli Gus, carane gak. Makam ya akeh jalan. Iya, iya. Iya, akeh. Padahal wis wong gawe enak lho wis. Ngene ku. Ngarai terlalu percaya iku wis. Ruwet niku. Kersane wis kasus Habib wis babah wae kula. Tenggelam saya. Saya apa mau gawe? Apa lho? Terus metah ya. Nggih, sing kira Gus. Tata wanita. Gawe ini gak harus. Agus telu ku harta tata wanita saya. Apa? Harta itu Agus sedih. Oh iya. Wanita itu Agus sing buntung. Aku gak ngerti sing telu. Sing buntung sing ndi? Agus buntung. Agus buntung ki sing ndi? Dia buntung tapi bisa mengelabui 13 wanita, menibuli 13 wanita. Ini caranya kan di ning pesantren. Gak, buntung. Dia itu buntung gak di tangan. Berarti Oh Agus. iya, psikolognya Pak yang diserang. Tadi tadi orang yang sudah putus. Oh iya iya, paham. Iku sampai 13 lho korban nih. Iya, iku lek dihukum karo sapi mergosane wong dia cepot lambe dicepot nih. Nah, ya, bingung polisinya bingung. Kembali sini bingung. Saya itu kalau mandi dicepot ibu saya Mas ya. Gimana saya mergosanya? Iya. Tapi ngakune diperkosa ya. Sing wedok. Sing wedok yuk maksudnya Saya itu ditipu. setelah disetubuhi kan biasanya sadarnya setelahnya Pak merasa piye ngono kan. Terus. Nek sing ngomong. Oh, berarti ono Agus. Agus tahta. Harta wanita telu. Agus harta. Tahta. Harta. Harta iku Agus sedih. Tahta iku Agus nita. Oh, tahta Agus Nita. Wanita iku Agus buntung. Agus buntung terus. Wes telu Harta sing Mbak Novi Sedih, ku. ya. Oh. Isa ngomong ngene. Jadi Nyimpulno ayo. di anu tak dilaporkan dijebak. Siapa? Ngakune. Enggak, kan dijebak iku. Loh, ngakune ya Pak Su? Ini rekamannya, Pak. Rekamannya iku pinter ya, Pak, bahasane, Pak. Oh. Ini rekamannya sing anu upload ngono. Dia tas putus sedih. Dilek sampeyan diomongi. Iku ning taman muncul. Dia tapi kameranya mendur. Kamu mau sedih kayak gini kok. Kalau kamu mau bertobat ya ayo dengan saya. Posisi galau Pak, siapa sih nggak tertarik Pak? Dan saya kalau kamu nggak mau berubah ya udah saya tinggal. Kalau mau ayo. Nah Marno setelah itu Pak setelah masuk itu diajak ke kamar untuk lebih dalamnya berdiskusi. Di kamar itu tujuannya. Oh lebih dalam akhirnya ya aku mau wes kon tak nih. 13 bayangno. Kalah awake dhewe. Iso kena kabeh. Lah iya. Iku berarti modal ngomong tok berarti. Lah iya, hebate wong lanang teng mriku. Sasane wong sering lho, wong sing galau-galau ngono iki. Gampang lho. Sareng galau-galau ngono iki yo. Jadi sebagai solusi lho. Ada sing normal ae gak iso lho. Gak iso. Berarti abnormal iku trae wesan. Dewa. Ya kayak ngono lah. Cara normal ki yo. Jare sampai sampai 15 jare nih. Nambahane jare sing aku jare. Aduh. Piye carane? Ayo. Mbak mentereng ini Wi, ambek sikil. Jadi dimodif yo. Ben, tak terus niki sik nek Agus iki gara-garane. Dadi niku Kanjeng Nabi niku napa jenenge? Perkataan nih Kanjeng Nabi niku perkataan sing bener yang timbul dari keyakinan bahwa yang melakukan semuanya termasuk membuahkan kurma itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Wa dzalikal jasmulan utawi kepastian hati niku wau kemantapan hati niku mabniun niku dipun dasaraken ala musyahadati siryani fi'lihi ing atase nyekseni mlakune fi'ilnya Allah, tindakannya Allah, fi sairil mumkinati ing dalam sekabehane barang kang mungkin.
nopoan barang kang mungkin niku kula jenengan iki barang kang mungkin sing ketok niki. Mungkin ana, mungkin gak ana. Statuse aku karo jenengan niki statuse mungkin kopi kabeh kokos niki statuse mungkin. Mungkin ana, mungkin gak ana. Ning saiki pas tepak ana. Ngoten. Mergo diana. No. Mubasyaratan kali langsung atau kelawan langsung. Bila wasitotin tanpa perantara wala sababin lan tanpa sebab. Jadi kemantapan hati ini Kanjeng Nabi niku mergo Kanjeng Nabi nyekseni tenanan nek niku kerjane Gusti Allah ngoten. Membuahkan kurma itu kerjane Gusti Allah. Niki tumbuhe niki Kanjeng Nabi gak ketok apa-apa sing nyirami bendina ya jukun. Tapi Kanjeng Nabi gak ketok niku. Sing ketok iku wis tumindake Gusti Allah kabeh. Mau Abu Jahal pegel nang Kanjeng Nabi, mau Kanjeng Nabi kena lokno Abu Lahab, itu semua Kanjeng Nabi tahu betul itu adalah kerjaane Gusti Allah. Ngoten. Dadi Kanjeng Nabi niku sip pokoknya nek persoalan niku. Bihaitsu kelawan sekirane innahu sak temene saan latas kunu ora meneng darotun apa nek sakniki atom nek nerjemahno. Tidak menang darrotun opo atom, hal yang paling kecil pokoknya wis, dan tidak bisa dipecah lagi. Wala tataharrakulan boten obah sya'rotun opo sehelai rambut. Wala yakhfakulan boten opo khafaqo yakhfaku iku wedi apa ya nali rek. Hah? Ringan. Oh, ku khafafa wa. Khafaqo berdegup nggih obah malah yakhfakulan boten berdetak kolbun opo ati Berdebar. walaya dribulan boten obah duduk mukul iki irkun opo urat arokun nek irkun keringet ding arokun Pak otot iki lho Ote-ote. nggih ote-ote wala tatrufulan boten kedip ainun opo moto wala yumi ulan boten aweh isyarah hajibun opo apa iki jenenge iki niki lho alis biasa kan nek kayak isyarah kan ngene to nah ngene ngono lah niku mboten kayak isyarah illa kejaba wa huwa utawi Gusti Allah fa'iluhu iku fa'ile fa'il utamane mubasyaratan secara langsung min ghairi wasitatin tanpa perantara. Lah perkara-perkara wahadalan utawi menika perkara-perkara niki wau bah obah bah meneng bah cair bah padet bah gerak bah gak amrun iku perkara yusyahidu kang nyekseni huteng niku amr sapa nabi Kanjeng Nabi kama kaya dene yusyahidu nyekseni sapa Kanjeng Nabi. No, piye iki? Kama kaya dene yusyahidu nyekseni ghairuhu apa sak liyane Kanjeng Nabi ing emak min sairil mahsusati saking hal-hal yang indrawi sekabehane barang-barang kang indrawi. Jadi Kanjeng Nabi nyekseni kados ngoten niku wau obahe jagat niki kaya dene kula kalih panjenengan niku nyekseni ana obahe banyu barang ketok ngono iku. Tapi Kanjeng Nabi ketoke sing ngobahne banyu kabeh laut asap kabeh Kanjeng Nabi sing ketok gur siji Gusti Allah tok mboten ketok liyane. Kok saged ngoten wis fokus niku wau kan sakderenge niki pun dingendikakno kuwatah niku tentang niku. Jadi sudah di apa namanya Kanjeng Nabi itu sudah di setting organ dalam, organ luar, software dan hardware-nya sudah dipersiapkan untuk selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Walaya ghibulan boten gaib dalika apa mengkunu-mengkunu kedadosan an-nafrihi saking pandanganipun Kanjeng Nabi fil yaqdhati baik ketika Nabi bangun, maksudnya boten tilem. Walalan uga boten gaib fil manami ing dalem turu. Kanjeng Nabi turu boten turu niku sami.
Nggih, sami-sami sadare. Karena itu ada wahyu yang disampaikan pada saat Nabi tidur, ada wahyu yang disampaikan pada saat Nabi dalam keadaan sadar. Maksudnya tidak tidur. Li annahu krono sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam layanamu niku mboten tilem qalbuhu napa manahipun Kanjeng Nabi. Alladzi kang fihi iku ing dalem alladzi hadhil musyahadatu utawi persaksian menika. Utawa penyaksian menika. Wala syakkalan ora ana keraguan iku maujud. Anna sahiba hadhil musyahadati sak temene tiyang sing ngalami musyahadah menika. Ngalami persaksian kados Kanjeng Nabi niki tatihu niku dadi lebur al asbabu apa pira-pira sebab min nadhrihi saking pandanganipun sahibah hadhil musyahadah wa yatarakkalan munggah sapa sahibu hadhil musyahadah anil imani saking iman bil ghaibi kelawan ghaib iman sing gak ketok. Iya Mas maksudnya iman niku ngeten. Kula kali panjenengan percaya iku ana loro sebabe. Siji mergo gak eruh, nomor loro percaya mergo weruh. Nggih. Mergo yakin gitu maksudnya. Maksudnya kayak ngeten. Kula percaya nek kopi niki enak niku mergo kan kula weruh. Atus ngeten sing kulih gampang ngene. Rabi. Hubungan suami istri ya. Hubungan suami istri ya ngono ya. Nah, nek aku iman percaya nek kuwi enak tapi aku gur ya roh, Pak. Ya ngalami kan ngono. Nek sampean kan gur percaya tok. Saya ngalami. Percaya mboten jenengan nek ngonoan niku enak. Sementara belum kan. Nggih, tapi percaya mboten. Percaya. Lah percaya kayak ngoten niku. Nah, imane Kanjeng Nabi niki munggah saking iman bil ghaib sing ora weruh ila syuhudi maring penyaksian wal iyani lan weruh dhewe melihat dengan mata kepala. Jadi Kanjeng Nabi munggah imane. Jadi imane Kanjeng Nabi duduk mergo gak weruh. Nek kula kali panjenengan iman teng Gusti Allah kan mergo gak weruh Gusti Allah niku. Kan ngoten nek Kanjeng Nabi imane mergo weruh tenanan. Nek kabeh sing gawe Gusti Allah. Bon. Fa indahu moko menurut atau ing dalam ngersane Kanjeng Nabi mungguhi Kanjeng Nabi mingkaulihi saking pangendikane Allah taala wallahu khalaqakum wa ma ta'malu wallahu lan utawi Gusti Allah khalaqa iku nyiptakno sapa Allah kum ing sira wa malan ing barang ta'maluna kang nglakoni sapa sira. Allah itu menciptakan kalian dan menciptakan perbuatan kalian. Lah, Kanjeng Nabi niku untuk pangendikane Allah sing niki niku musyahadatun daimatun utawi penyaksian daimatun kang seterusnya. Salawase la taghibun mboten gaib apa musyahadah, mboten ilang apa musyahadah. Maksudnya niku nek kula kali panjenengan ada ayat ini ya, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah itu menciptakan kalian dan menciptakan perbuatan kalian. Jenengan nulis niku insyaallah. Ngombe kopi insyaallah. Sakjane majazi. Aku ngombe niku kalimatnya niku jane majazi. Sing leres niku aku dikersakno ngombe niku sakjane. Nek sadar ngoten lho. Nggih, tapi mboten berarti salah aku ngombe. Mboten salah. Nek tiyang sing sadar sakjane mboten ngombe sakjane. Gusti Allah sing ngersakno ngombe. Allahu Akbar, aku takbir. Sakjane sing bener. Gusti Allah sing ngersakno aku takbir. Begitu aku stroke gak iso mbek ngene. Ya Allah. Ngene. Intinya punten bisa perkosa ya. Lah yo. Tapi ojo ngomong ngono tetep urusan sosial beda Mas. Kena Mas. Iya, Gusti Allah sing sak iki. Iya. Nek ndak digandaki Gusti Allah gak iso. Gak iso. Gak iso. Tapi duduk Gusti Allah sing salah. Ngoten lho. Si loro 13. Heeh. 13. Iku lek gak Gusti Allah gak iso. Bisa. Gak iso. Tapi duduk Gusti Allah sing salah lho. Ini kekuasaan iki. Lah iya. Ya iso, ngono iso. Ya, wingi ku aku akeh pelajaran Jul. Sing ngene dhuwur malah mengisor sing isor diunggah derajate. Sapa? Ya, tata.
Oh iya. Tahta. Oh, tahta. Iya. Oh iya, itu masalah Agus tahta. Agus Tahta. Tahta. Heeh. Nah, kabeh ku, dari kosan kabeh ku. Masa jenenge Agus tuh? Iya kan Gus. Gus. Oh iya itu. Sing situ kan Gus. Oh iya deh. Agus niku kan sakjane Gus niku. Oh, Naturalisasi. Agus niku ya. Iya. Kenapa artinya Agus? Ya Gus niku. Enggak sih Aslinya artinya nama lengkapnya Agus. Gus itu aslinya lengkapnya Agus. Nah. Nah, aslinya kata-kata Gus itu Agus. Agus Imam Ahmadi. tapi lah Agus ini ku napa sih? Nah, bagus ya Pak ya. Karo. Enggak ngerti. Jadi orang sing bagus iki. Buat nonton nih terjemah aslinya jane. Cuma teng mriki dikenal dikenal apa? Mungkin bagus itu ya. Dari Kenapa? kata bagus ngono to. Paling Paling. Lah ngoten dadi nek kula kali panjenengan ya weruhe Gusti Allah nyiptakno awak dhewe dan segala produk perbuatan kita itu Allah yang bikin. Nah, kita tahunya ya hanya teori ngoten. Nek Kanjeng Nabi ro tenan niku. Ngoten maksudnya. Nah, terus wayakinun lan uga ing dalem pangendikane niku wau Kanjeng Nabi niku nggadah wayakinun lan utawi keyakinan atau teng musyahadatun. Keyakinan yunasi bukan nyesuai apa keyakinan hadil musyahadata teng persaksian menika. Wa huwa lan utawi yakin sing sesuai niku wau ayajzima inggih menika kelawan yen to mantepe ati mantepaken sapa Kanjeng Nabi bimaknal ayati kelawan maknane ayat jazman kelawan kemantepan layah turu ingkang boten terbersit ma'ahu ing dalem sartane jazman bil bali di hati boten terbesit nopo nisbatul fi'li ngubungno fi'al perbuatan ila wairihi nang sakliyane Gusti Allah. Nek Kanjeng Nabi roh tenan ya apa mawon sing obah bah sepeda motoran bah nopo kemawon langsung Gusti Allah. Ngoten. Oh, jadi roh ngoten. Iku urusane Kanjeng Nabi lho nggih secara privat duduk masalah sosial urusan lain. Santai. Kok nek kabeh-kabeh ngono lah wong nyolong ya kersane Gusti Allah kok. Iya bener. Tapi bukan berarti enggak dihukum. Ya tetap aturan sosial berjalan. Ngoten. Tetap saya tidak mengingkari nyenuk sing wong ngersakno dadi senuk ya Gusti Allah kate apa wong Gusti Allah kabeh to kae. Nggih. Mboten saged nyalahne, tapi bukan berarti Gusti Allah salah, mboten. Ya kan Kanjeng Nabi niku ruh ngoten niku. Ndak sempat jadi Kanjeng Nabi ono kejadian nopo terus ngarani, "Wo iki gara-gara iki." Mboten langsung Kanjeng Nabi. Allah ngoten. Nah, walau kana senajan ono hadzal khatiru apa bersitan menika yakturu niku hadzal khatiru apa bersitan menika iku qadra sinam lati gedene sak ndase semut. Jadi Kanjeng Nabi blas mboten terbersit blas teng manahipun Kanjeng Nabi niku bahwa ada pelaku lain selain Gusti Allah. Nah, terus para ulama niku jane Gusti Allah gur kenal nang kekasih gur kenal nang Gusti Allah ya wis nono. Cuma itu toh. Padha kenal. Nggih, Gusti Allah kenal nang kekasih kenal nang Gusti Allah wis saliyane kasih gak iku wis aktor-aktor gak penting niku ngoten. NPC lah. Nggih, MBC kapan. Itu Kanjeng Nabi iki. Kanjeng Nabi, aja dienggo nang sapa-sapa, wae Kanjeng Nabi niku. Tolak ukure sa. Nggih. Kala ngendika sapa sahibul ibris dhuwur niku wau. Wala syakkalan ora ana keraguan iku maujuda isine anna hadzal jazma ing atase sak temene mantep kemantepan menika alladzi kang yakunu ana apa alladzi ala hadis sifati ing atase sifat menika takhriku iku dadi atau tukhraku iku dadi den langgar bihi kelawan ladzi apa al awa itu pira-pira perkara kang biasa. Maksudnya kemantepan inilah yang menjadi hukum luar biasa itu. Jadi kemantepnya sing kados ngoten niku kerentek sak kerentek dadi ngoten. Watan fa'ilu lan dadi bereaksi bihi kelawan alladzi al asya'u apa pira-pira perkara. Nek wis mantep tenanan. Dadi. Nah, wis nek Kanjeng Nabi. nek wis posisine kaya Kanjeng Nabi. Lho, sampeyan ya iso, tapi levelnya Levelnya kan beda. yo levelnya. Kadang jadi kadang enggak. Kadang dadi kadang enggak. Wis keputusanku no. Itu wis
keputusan ngono. Kok gak gelem manut ya? Lah, Nah, berarti gak nabi. 50-50 kan. 50-50. Kadang-kadang sing diyakini ku kadang itu bener. Heeh, ngono. Ini Kanjeng Nabi. Meskipun ada kayak latihan Kang Isul. Sing kula nate omong mateni lilin kelawan ketipan motoan niku latihan niku. Niku wonten latihane. Oh, latihan. Nggih, mandeng lilin sampai mati ndak oleh kedip niku ndrotos iki. Air mata niku. Menyatukan kabeh niki sampai sampai tek ngene mati lilin. Mboten sihir niku. Sama kayak gitu. Cuma karena jaraknya jauh sehingga kita melihat itu sebagai hal yang luar biasa ajaib. Iya. Kan Ngoten. Kayak apa yang dulu itu menjadi mustahil sekarang nggak mustahil, nopo contohnya? Dulu mustahil, bagi orang dulu mustahil, tapi sekarang biasa saja. Iya, terbang. Terbang, ya. Iya. Dulu mustahil, sekarang biasa saja. Berbicara jarak jauh, Iya. tahu gambarnya, ada gambarnya video call. Dulu kan, mosok iso, ngono. Wong radio ae ono bareng ono suarane siaran ning Jakarta iso dirungokno kene. Wah. Sing ngrungokno lho. Sak latar ngrungokno pidatone Pak Kaun nggih batune sing 11 niku. Baterai nggih baterai radio sampai 11 niku. Wah. 11 sap. Nggih 11 sap niku diputer luar biasa dulu sekarang biasa saja. Hanya persoalan itu teknologi niku. Kita tidak percaya karena jembatan teknologinya itu tidak ada. Wahwalan utawi kedadosan kados niku wau sirrullah hingga menika sirre Gusti Allah, rahasiane Gusti Allah. Allah dikang laya buka mboten tetep ma'ahu ing dalem sartane Allah disababun apa sabab walalan uga ora tetep wasitatun apa perantara. Nek pun sirrune Gusti Allah sing mlaku niku gak butuh perantara. Ngoten. Fasahibu hadzal maqami maka utawi tiyang sing tutuk teng makom niki nggih menika Kanjeng Nabi niku wau. Ida asyara iku arikalane paring isyarah sapa hadza sahibu hadzal maqam ila sukutil asbabi maring hancurnya sebab wanis batil fi'li lan ngubungno tindakan ila robbil arbabi teng pangerane segala pangeran. Kana moko ana qauluhu apa pangendikane sahibu hadzal maqam maksudnya Kanjeng Nabi, sahibu hadzal maqam niku Kanjeng Nabi. Iku hakon nyoto. Wa kalamuhu lan ana apa kalame sahibu hadzal maqam sidqon niku jujur tenanan, ndak salah. Nek pun tutuk posisi niki, ono salahe niku ngoten. Qolan jelasaken malih sapa sahibul ibris wa amma sahibul imani lan anapun utawi tiyang sing gadahi iman bil ghaibi sebab ora weruh. Artine bil ghaib niku nek teng mriku sebab ora weruh. Imane mergo gak ketok. Saya hanya percaya tapi saya ndak tahu. Niku jenenge al iman bil ghaib. Waddi khosyar rahmana bil waddi nang Gusti Allah tapi dhek gak tahu kenal atau gak tahu weruh nang Gusti Allah, zate gak tahu weruh. Ngoten. Falaisa moko iku ora ana indahu ing dalem sahibil iman bil ghaib. Fi qoulihi ta'ala ing dalem pangendikane Allah taala. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wallahu lan utawi Allah khalaqani ku wis nyiptakno sapa Allah kum ing sira wa malan ing sekabehane barang ta'maluna kang nglakoni sapa sira kabeh. Lah niku musyahadatun dadi fa'ile laisa niku isime laisa. Musyahadatun apa persaksian. Lah nek tiyang sing imane niku mergo gak weruh niku wau karena ndak tahu dia iman saja, itu ndak punya persaksian kayak Kanjeng Nabi itu ndak punya. Kados kula kali panjenengan ngeten mboten gadah. Bal balik inna ma angin pestine yusyahidu nyekseni sapa sahibul iman bil ghaib nisbatal af'ali ing terhubungnya piro-piro tumindak tindakan ilaman teng tiang dhaharat kang pertelo apa af'al ala yadi ing atase tangane man. Nanti kalau kita tahunya itu ada orang mencuri ya berarti orang itu yang mencuri ndak tahu ketok nek iku ya kersane Gusti Allah gak ketok nek dhewe. Ngoten. Kayak jenenge Gus Miftah ya Gus Miftah yang Salah. ya piye? Gusti Allah. Ndak bisa ngono kabeh kersane Gusti Allah. Tadi ono. Elek iku awake dhewe. Heeh. Nek apik Gusti Allah. Heeh ngono. Lah terus apa jenenge?
Nek awake dhewe ngomong wis kabeh kersane Gusti Allah. Iku ya mergo perkiraan saja, ndak roh nyoto ngoten lho. Malah kejadian kok ngene kabeh kersane Gusti Allah kabeh pasti ono hikmah wis ngene iki. Mesti ngoten. Nek kita ngomong kayak gitu enggak tahu sebenarnya, hanya kira-kira saja. Nek Kanjeng Nabi tenanan. Mboten kira-kira. Muka safa. Nggih. Wala yajda bulan boten narik huteng sahibul iman. Teng sahibul iman bil ghaib niku ila maknal ayati teng maknane ayat niku wau. Wa nisbatil fi'li lan ngubungno tumindak ilahi teng Gusti Allah. Illa kejaba apa al imanu iman alladzi kang wahaba sampun maringi huteng sahibul iman sapa Allahu Allah. Jadi yang membuat kita itu tertarik terhadap ayat itu tadi itu, ya kita percaya saja. Percayanya itu kita dikasih Gusti Allah, bahwa Allah yang kasih kita, yang menciptakan kita, yang menciptakan perbuatan kita itu Allah. Ya gitu. Ya iman kita itu tadi yang ngomong kayak gitu. Tapi apakah kita tahu betul kayak gitu? Enggak. Apa iwak kok gede mergo tak pangani. Ya itu tahunya kita begitu. Ndak iso langsung roh nek sing gedekne iwak iku jane ya Gusti Allah. Fa indahu karena itu indahu ing dalem ngersane sahibul iman jadibani utawi dua penarik. Ahaduhuma utawi salah sijine penarik niku wau mir rabbih niku saking pangerane. Napa niku wahwalan utawi penarik sing saking pangerane niku al iman namine iman alladzi kang yajdibu narik apa alladzi huteng sahibul iman ilal haqqi teng kebenaran maksudnya. Wasani himalan utawi penarik ingkang nomor kalih niku min tabihi saking tabiate. Tabiate sinten sahibul iman niku. Sahibul iman bil ghaib niki kula kalih jenengan. Kacane iman. Imun. Bagus lah. Imun. Ini iman imun. Enten secara tabiat wahwalan utawi tertariknya mergo ya penarik yang dari tabiat itu inggih menika musyahadatul fi'li minal ghair, menyaksikan hadirnya, menyaksikan adanya tindakan minal ghair saking sakliyane Gusti Allah. Alladzi kang yajdibu narik apa iku alladzi apa iku fi'al lho sik alladzi kang narik apa iku jadib ngoten nggih, jadib sing nomor kalih niki huteng niku alladzi ilal batili teng barang kang batil. Jadi ana loro nek awake dhewe niku. Sing siji iman sing diwahi Gusti Allah, sing nomor loro ndelok tumindake. Ngoten tumindake wong niku. Kok ana wong zina ya wong kuwi berarti sing zina. Gak iso awake dhewe niku. Oh iku cara awake dhewe ngomong percaya sik anu kuwi takdire Gusti Allah. Ana hikmahe. Ya kuwi mesti enek hikmahe ana wong konangan ini. Iki kok jere ikhlas kok bendino kok sering. Khilaf kok bening. Terus ya Pak yo. Ke foto. Ke foto persis. Nggih ngoten niku lah. Terus bahwa mongko utawi sahibul iman bil ghaib niki kula kalih jenengan nggih, kula ulangi malih. Sahibul iman bil ghaib niki kula kalih jenengan. Iku baina hadainil amroini ada di antara dua perkara niki. Tarik menarik di antara dua perkara nih. Sing siji iman, sing siji nyekseni yang apa yang kita lihat itu. Iki semongko. Semongko iki ya sudah kalau saya makan berarti saya yang makan. Kita enggak menghubungkan itu kepada Allah, hanya percaya bahwa semongko ini juga anugerahnya Allah. Lakin tarotan tetapi ini tarotan kadang-kadang yakwa dadi kuat al jadibul imani opo penarik kang bangsa keimanan. Fata jidu saengga nemu panjenengan huteng niku sahibul iman bil ghaib niku. Yastahdiru niku menghadirkan sapa sahibul iman niku maknal ayatis sabiqati teng maknane ayat niku wau asabiqati kang wis sepungkur saatan sak jam wa saataini lan 2 jam. Jadi nek pas awake dhewe niku ketok wong kok pas sisi imannya itu yang sedang dominan, awak dhewe iso roh oh iya ya. Wong iki kaya iki sing numindak iki Gusti Allah. Ngoten. Wataratan lan kadang-kadang yakwa dadi kuat al jadibut tabi'i apa penarik yang bangsa alami niku wae. Fatajidu saengga nemu sapa panjenengan huteng niku sahibul iman yaufalu lali sapa sahibul iman niku an makna saking maknane ayat al yauma sedina
wal yaumaini lan rong dina. Wa fi auqatil ghaflati, dan pada waktu-waktu ghaflah ini laline wong iku mangnang makna ayat niku wau yang tafi dadi melok ilang al yakinu apa keyakinan al khariku kang melanggar apa keyakinan lil adati nang kebiasaan. Maksudnya keyakinan yang luar biasa itu ndak ada. Mergo ilang iku mang awak dhewe lap-lapen, kadang-kadang eling nek kita itu minta Gusti Allah, kadang-kadang gak eling lah ngoten. Iku sahibul iman bil ghaib keren. Falihada, karena itulah lam yakok boten tumibo, boten terjadi ma apa barang asyara ingkang paring isyara ilaihi teng emah sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu yang diisyarahkan Kanjeng Nabi persoalan apa namanya penyerbukan itu tadi, bahwa tidak usah diserbukkan itu juga bisa apa membuahkan kurma, itu tidak terjadi. Alasannya apa? Li anna ulaikan nafar, krana sak temene wong-wong sekelompok niku wau minas sahabat saking para sahabat radhiyallahu anhum fata niku kepotan, terlewat. Kepotan niku maksudnya terlewat hum teng ulaikan nafar opo al yaqinul khariku, keyakinan al khariku ingkang ngelanggar itu maksud melanggar adat, maksudnya luar biasa. Al khariku kang luar biasa wakta idin waktu niku. Nah, kenapa nggak terjadi? Ya karena sekelompok orang itu tadi sedang kehilangan keyakinan yang luar biasa. Alladzi kang istamala sampun ngeliputi alaihi ing atase ladi batinuhu napa batine Kanjeng Nabi. Wa bihasabilan berdasarkan alladzi kharaja metu kalamuhu apa kalamipun Kanjeng Nabi al haqqu ingkang bener wa qauluhu lan pangendikane Kanjeng Nabi as-sidqu ingkang jujur sallallahu alaihi wasallam. Sepisan kas kurang siji. Ya, niku ngoten Drai. Jadi ada dua faktor, ndak bisa satu. Kula gebukan kula iso ndadekno wong loro iso jarem. Niku butuh faktor lain, yaitu bahwa yang digepuk itu ngerasakno loro. Kalau yang digepuk punya ilmu lain, sudah belajar bela diri, wis iso tahan pukul, digepuk des. Nggih mboten napa-napa. Harus ada dua unsur terjadinya rasa sakit. Kan ngoten? Nggih. Mau silet, tak silet jret. Itu berdarah, itu tidak hanya karena tajamnya silet, tapi juga karena kulit ini menerima untuk disilet. Kira-kira gitu. Walamalan semangsane alima ngertos sapa Kanjeng Nabi al illata teng sebab fi adami wudu wuku imadakarohu. Ing dalem ora terjadine barang dakaro kang nyebut sapa Kanjeng Nabi uteng emalahum nang para sahabate. Ketika Kanjeng Nabi tahu sebab kenapa isyarahnya tidak terjadi, wa alimalan ketika tahu sapa Kanjeng Nabi anna zawalatil kal innati sak temene ilange ilat atau sebab niku wau laisa iku ora ana apa iku zawal mintu kihim saking kekuatane para sahabat. Nah, ketika Kanjeng Nabi tahu bahwa apa yang diisyarahkan enggak terjadi, dan Nabi juga tahu bahwa penyebabnya itu bukan dari mereka radhiyallahu anhum waktu itu abqa moko membiarkan sapa Kanjeng Nabi hum teng para sahabate ala halatihim ing atase keadaane para sahabate. Jadi ketika Kanjeng Nabi tahu, oh iki gak kira dadi iki. Nek ngene ya gak kira dadi. Nah, karena Nabi sudah tahu itu penyebabnya apa dan penyebab itu di luar kekuasaan mereka, maka Kanjeng Nabi membiarkan. Dan kemudian Kanjeng Nabi bilang waqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi antum utawi sira a'lamu iku luwih weruh bi umuri dunyakum kelawan perkara-perkara urusan dunyane sira. Ngoten sejatine miturut penjelasane Al-Ibris intaha sampun telas kalamul Ibris napa penjelasanipun napa jenenge pengarangnya kitab Al-Ibris. Lah gitulah kira-kira. Pun niku mawon. Mugi-mugi manfaati, mugi-mugi membuka wawasan baru dengan tetap mempertimbangkan bahwa napa niki wau cara pandang kados ngeten niki hanya layak kangge Kanjeng Nabi. Masuk atau orang-orang yang seperti meniru akhlaknya Kanjeng Rasulullah.
Nek gawe Quran ajur, Ojo ajur bahaya. Ajur kok ngono manut, ngono manut. Oh, bar. Aduh, diperbudak iki. Nanti berbudak duduk kerja dikerjain Mas. Kerjain lah ya. Wa ala kulli halin Allah alam bisawab bisirul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wa hayrati faya rabbi matti'ni bisirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati wa ya rabbi waffiqni bitaqwa ya Allah wa ya rabbi irhamni bi husni khatimati.